wedok rungokno, iki lho sing gampang gawe awakmu sakit. Pola pikir, pola makan, kakean pola. Wong wedok masih ayumu koyok widodari, angen-angenmu sundul langit, awakmu ngimpi duwe bojo gagah perkoso, sugih bondo donya. Nek Gusti Allah nakdirno awakmu koyo ngene, duwe bojo sing koyok saiki, elek kere ora duwe apa-apa, awakmu bisa apa? Apa awakmu ya arep protes karo sing kuwasa? Umpama awakmu protes ya ora ngarah direken. Mergane kuwi wis keputusan, ora iso diganggu gugat. Paham? Semono uga wong sing ayu aja duwe perilaku sing kemayu. Sadara nglilira, aja kakean pola. Mergane dikelan-keloni ora dinikahi kuwi rasane jarem. Ijo-ijo lampu stopan, abang-abang gendera londo. Sing mau anggap iso gawe kue nyaman, ora jamin iso gawe uripmu mulya. Salam waras selawase.